Ya mung gumunku lho. Karang kadempel geger kaya ngene kok. Sing dimong bapakmu Pandhawa kok ora ketok kuwi dhewe wae apa coba aku tak takon. Wah, penjawaku sing sowan Pandhawa. Nek garang Petruk pancen pikirane kurang jernih. Ning nek aku jernih Adipati Karna. Lho, kusik to. Kok jangkar karo aku. Sampeyan wing arep ngadu kono ngadu kene, ha. Sampeyan jari tanggung jawab perkara mati uripe Semar ning barang Semar dilarung ning segara terus sampeyan ngendikake sing tak gumune iki lho. Pandhawa kok gak ketok. Lho ya apa sih? Buku iki ngomong apa ora? Men pono kawan do gelut karo Pandhawa Semar mati sampeyan guyu latah-latah. Ngerti? Al-Fatihah pujuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe padha slamet man Anoman, Kelurahan Petruk. Iya. Wilujeng Kelurahan Petruk bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampan nono ya man. Nggih, kula pun dinggo jimat. Awet enom kowe pangestunipun Kelurahan Petruk mekaten. Ya, syukur. Dijogo ragane, dijogo kesarasane mergo kowe pinaringan umur dawa kuwi isih dipercaya dening sing gawe jagat supaya kowe melu nentremke donya iki Anoman. Inggih, Kelurahan Petruk nyuwun pangestu kemawon. Ya. Penana lungguhmu ya man, kula pun dinggo jimat sampun boten kirang prayogi. Kowe padha slamet nyok. Bagong. Daramu Anoman kuwi arep kaya ngono ning satriya, mbok yo nganggo tata krama. Ning rak wujute munyuk ta, Pak? Nek dundang munyuk ora gelem Anoman kon gugat ning kayangan. Jaluk karo para dewa kon ngowahi wujute. Wong ket biyen tak undang munyuk yo ora tau nesu kok. Ha, ning kowe kudu njaga karo martabate wong tuwa. Kowe lha kowe saiki dodol martabat to. Martabat. Oh, martabat. Ya wis, ngapunten nggih, Pak. Iya. Heeh. Anoman padha rarjo sak praptamu Anoman. Kilurah Bagong. Kula menika kapang kalian panjenengan, kula menika kangen. Piranganipun para kawan menika ingkang srogal-srogol ngendikanipun sajaipun gawe sakit manah. Nanging menawi dipun raosaken panjenengan menika tansah nuturi dhateng barang ingkang sae. Kula menika mboten nate sakit dipun sebat munyuk jernyatanipun kula gumelar wonten jagat menika tinitah kinudrataken wujud wanara Kelurahan Bagong. Weh, Semar senengane sok aneh-aneh. Wong tak undang munyuk wae ora lara ati kok. Selamat kowe, Man. Pangestunipun Kelurahan Bagong wilujeng Kelurahan bekti kula kunjuk. Heeh. Karo sapa kowe? Ih, piyambakan kemawon Kelurahan. Saka Kendali Sada. Inggih, Kelurahan. Heeh, wajan. Awet enom kowe? Inggih. Untuk kowe sentek wae nggo namu jek wuto. Inggih, Kelurah. Soto nganu apa? Kawati wa? Mboten. Rasa ndak malah kolu ya. Inggih, mboten. Engko nek kowe mangan seledri ya ijo kabeh untumu. Nek mangan tomat abang kabeh untumu, rasa sok dikawati. Inggih. Nampa paringane Gusti diparingi untu ora apik teng pentalit ya ditampa. Nek tok kawati kowe ngowahi kodrating Gusti, kowe kurang-kurang bejane bosok gusimu. Inggih. Ngestakaken dawuh Kelurah. Penana nggon musuhan ngersane babeku. Inggih. Sampun boten kirang prayogi Kelurahan Bagong. Anoman, kula wonten dawuh. Sumengka pangak bojran damar sasi gitu anawung wigati. Ora saban saben kowe sowan ning Karang Kadempel, lah kok ora kaya sak gedhakan iki. Kowe sowan ana ngersaning Semar. Eneng apa? Apa mung cukup nambani kangenmu karo abdi adimu ponokawan biyen? Apa pancen duwe perlu, ha? Nek pancen kowe duwe perlu, matura karo Semar Badranaya.
ora ketang sithik mengko mbok menawa aku iso madangi petenge atimu ngejung gumbala sing ruwet senggono sampun dipun parengaken matur Ki Lurah. Wis tak keparengake matur sembah nuwun. Nah menawi wonten lepating atur kula diagung pangaksami. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Kebareng radi mingset anggen kula ngabiyantur ngersanipun Lurah Badranaya. Ya kene rada caket kene. Dikeprayo gak ke Anoman. Long-long rambyang ninggang. Driyo. Lerewang Candra. Kata wengan sumo ing dias katuritan lemot kapyataning Ramamendri Yama Navom Gaku kuwung bang wiseso om om leres menapa pangandika paduka Kyai Semar bilih Kejawi nambani dateng onong yang raos ingeng tan bangkit pinambeng jalanan kula menika nate dipun dherekaken ponokawan klebet Kilora Semar saat majanipun nalika kula anyina pateni sang marteng jagat Prabu Rama Wijaya dhuwur muhun iya srawung kula kalian para ponokawan menika imbanipun sampun boten wonten jarakipun sekedhik kemawon Persasat kula anggap dados kadang kula piyambak mila mboten aneh menawi kula mangsa kula menika nggadahi raos kangen dhateng para ponokawan Kilora Semar. Malah kala mangsa aku ki ya sok ngimpi bab kowe. Nek aku kangen mekaten Kilora Semar. Tenan kuwi ora goro. Lah saiki eneng tetamba kowe tekan kene. Iki janjane ana apa? Sareng kula manah-manah Sarang kula upadi sak jagat erat pramudita menika mboten wonten ingkang yuswanipun ngungkuli dhateng Anoman kejawi namung Kilurah Semar Badranaya sak barakan kula menika sampun mboten wonten sedayanipun menawi dipun etang gesang kula menika sampun pinten abad wiwit kula nderekaken sang marteng jagat Prabu Rama Wijaya ngantos sak mangke menika sampun pinten turunan kula ngantos mboten apal Ewa dini sak mangking kengkulo gadang-gadang meniko manjing sampur naning pati Kilurah Semar Kulo meniko sampun kewawoken dateng kawonten anipun jagat Kulo sampun kewareken dateng legiasi ning kahanan Kulo meniko sampun jeleh gesang wonten ing alam padang ingin kebak kawontenan kados mekaten meniko Kulo meniko sampun boten kepingin gesang langkung lami malih wonten ing jana luka mila sak mangke kula menika tansah tambuh-tambuh dhateng para brahmana para winasesewa sugata yang para nimpuna ingkang sampun buntas kawruhipun supados sageta amedharaken titikan kula benjang sowan wonten ngayunanipun Gusti menika mangsa kala menapa lan benjang menapa Kilurah Semar Kula kinten Kilurah Badranaya ingkang mangertosi dhateng kawontenan menika menawi panjenengan ngertos kula suwun kanthi sanget Mbah Barono dhateng abdipun Anoman nanging nalika boten ngertos lajeng dhateng sinten malih kula tambuh perkawis menika Kilurah Semar jagat Dewa Bathara
Ndur tok sawang aku kuwi ketok apa to? Hmm? Aku kuwi ming abdi, aku kuwi ming ponokawan. Aku kuwi ming derajate ngaceplek, aku ming kawula. Sing ora duwe derajat, ora duwe pangkat. Kiye Lurah Semar sampun selak dateng kawontenan ingkang sejati. Selak kanan sing sejati sing kepiye? Toto lair panjenengan mriku pancen wujuding kawula alit nanging batos sinten ingkang boten mangertosi. Bilih Kiai Ismaya menika titisanipun Sanghyang Bathara Ismaya ingkang langkung pono babakan menapa kemawon tinimbang para titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika Lurah Semar. Ya. Aku jane nek dunekke titising Sanghyang Ismaya iki nek eneng wedhus-wedhus iki aku mah. Mengko ndak do gleleng. Mengko ndak do sombong, do umuk ku malungkung. Ning gandeng kowe wis ngucap kaya ngono ora dadi ngopo. Wis kebanjur arep dikapakke meneh. Mekaten Lurah Semar iya. Anoman kula wonten dawuh. Nek kowe takon bab sesuk kapan sampurnaning patimu manjing alam kelanggengan nek kowe takon saiki kuwi. Nek carane wong tangi turu isih kesuken. Liripun kados pundi kula Lurah Semar paring dawuh mekaten. Iya. Iki lagi jaman Pandhawa. Iki lagi jaman Pandhawa. Kosek, aku ora rembabarake sok jaman apa nggonmu bali marang ayunaning Gusti. Ning keng wigati kowe takon kaya mengkono iki janjane nek kowe ora krasa kowe kuwi mutah karo sing gawe jagat, kowe ora nrimake diparingi umur dawa. Sing padha diparingi umur cendhek wae nyuwun ngersaning Gusti mbudi daya ndonga saben dina diparingi ana umur dawa men tutuk gone momong anak putu. Lah kok dadi kowe sing dinaik kanugrahan umur dawa kok ngresula batinmu? Apa ora kliru? Sing nandang lara wedha kerokan nangga neparo. Jaluk golek tamba apa sing diwenehke mesti dipangan supaya waras. Lah kok kowe wong waras kok kepengin mati iki kowe kuwi iki eling ora? Nek ngono kowe arep ndisiki karo kersaning Gusti. Nek ngono kowe arep ndisiki karo kersaning Dat Kang Murweng Dat. Senggono siji pesti loro jodho telu tibaning wahyu kuwi menungsa ora wenang nemtokake sing nemtokke sing gawe jagat. Wong urip ana ing alam padhang kuwi lair wis pinesti lan wis kinodrat anut kodrating sing gawe urip bocah iki sesuk dewasane umure dawa apa cendhek kuwi wis tinulis ana ngersaning Kang Murbeng jagat. Bocah iki sesuk dadi wong kepenak apa dadi wong rekoso? Bocah iki sesuk dadi wong pangkat apa mung dadi kawula? Kuwi kabeh wis kinodrat karo kersaning Gusti wiwit lair saka garbaning ibu. Kabeh kudu dilakoni kanthi tuntas. Lah nek durung tuntas nggone netepi kewajiban ana ing donya, mestine ya isih adoh nggone bakal manjing suruping pati. Lah mongko kowe ketoke kok durung rampung pegaweanmu nadyan. Sakbarakanmu kanca-kancamu wanara wis padha bali marang alam kelanggengan, ning kowe isih kudu urip ana ing donya iki nuntaske kewajibanmu dhisik. Lajeng kewajiban kula tuntasipun benjang menapa? Kowe urip jaman Pandhawa Ngastina kuwi wis durung tuntas. Sesuk nek ana lelakon turuning Pandhawa sing kaping 6 ana putri telu jenenge Sesanti, Pramesti lan Pramoni daup karo wong lanang telu jenenge Dharma Kusuma, Dharma Sarana lan Dharma Sasangka. Kowe besok lagi nyaketi mangsa nggonmu manjing suruping pati. Kuwi turun sing 6 saka Pandhawa. Waduh. Sesuwe banget ya, Tru. Ya mengabad-abad kok ya. Paling 2 abad lagi mati Anoman. Mana cara aku golek utangan saiki? Ora apa-apa isih suwe uripe kok, Man. Dadi le nyicil ki isih kurup. Bagongnya omongan ini ting jelempah ora karu-karuan ngono. Kowe aja nggege mangsa gelak wanci ngrisiki keparenging Gusti. Malah
kepasang Yogya katujuh nginu kowe tekan kene iki janjane aku arep rembugan karo anak-anakku nggone duwe karep senggono gadah kerso menopo kiyayi aku ki arep duwe gawe gedhe ya kuwi duwe gawe mbangun pura Kencana wiladala mbangun pura Kencana iya perumahan mana noman bangun perumahan gua anak-anak lambemu meneng sik dumeh nganggo surjan dumeh nganggo iket omongane kok ting celebung Bagong pura Kencana aja kok gagas nggonku bakal bangun wujuding gedhong sing magrung-magrung embane pura sing saka Kencana kuwi ora ning apa-apa sing disebut apik kuwi mesti disebut nganggo tetembungan Kencana utawa Mas lemah sing apik lemah Siti Kencana utawa Siti Mas lah aku mbangun pura Kencana kuwi pura kuwi papan Kencana kuwi Mas utawa Mutiara pengen bangun papan sing becik pengen bangun papan sing apik kawulane padha urip mat sinamatan daya dinayan adoh saka diya dineya anane amung kanikmatan sing dirasa rukun tentrem tetunggalan manunggal ora mbedak-mbedake kapercayan ora mbedak-mbedake werna kulit lan tata basa kabeh manunggal urip ana ing pura Kencana mekaten iku ora Semar iya pancen ngono kuwi lah mung gegayuanku iki durung tak aturake marang pepundhenku Pandhawa nek wis tak aturake mengko Pandhawa nyarujuki apa ora kuwi gumantung marang penggalih darandaraku Pandhawa dene nyarujuki syukur bagi sekti jumurung nek ora aku arep budidaya menehi keterangan sing gumathok marang darandaraku Pandhawa aja nganti keseluruh dalan sing kleru wewangunan pura Kencana kuwi ora tak nggo dhewe nanging kinarya mujudake kawula sing urip tentrem rukun ana ing negara Ngamarta pura kuwi ora mung mapan ana ing Karang Kadempel ning syukur bage kahanan pura Kencana mau iso dirasake marang para kawula sak negara Ngamarta wekasan uripe embane ana ing pura Kencana lajeng gandeng jenengipun kaliyan kula menapa kula ora Semar mbetahaken brana picis prabaya saking Kendali Sodo mangke badhe kula caosaken ora kuwi ora mbutuhke dana prabaya mung mbutuhke wong-wong sing padha tresna sarta wong-wong sing padha gandrung karo rukun lan tentrem nek tanpa ana wong-wong sing gandrung karo rukun lan tentrem pura Kencana mau ora bakal bisa kelakon tak bangun lah iki wis eneng telu ya kuwi Gareng Petruk Bagong sing bakal nyengkuyung karo karepe Semar tambah kowe sowan ning Karang Kadempel tak suwun kanthi banget senggono gandeng kowe kuwi pambeganing pendhita sing demen karang karukunan lan katentreman ewang-ewang ana Semar dadi bebau kiwa lan tengenku supaya gegayuanku iki bisa kasembadan Anoman kilora Semar menawi midhanget dhateng pangandika paduka menika estunipun luhur sanget gegayuan paduka Lurah Nayantaka lenging saking menika kula mboten badhe ngamangro tingal miwah kula mboten badhe wangsul wonten ing Karang Kadempel menawi dereng kasembadan menapa ing dados gegayuanipun kilora Semar Badranaya mbangun pura Kencana ing mekaten pareng mboten kepareng dinten sak mangke kula manunggal kayan para panakawan supados ngerancakaken wangunan pura Kencana ing badhe dipun bangun wonten ing Karang Kadempel agengipun wonten negari Ngamarta menika Lurah Semar Badranaya Semare koten prayetno semurir seko balik Titiyoni Kandayoni Trisunya Purnama Sasi gilar-gilaran ning tengah latar milang lintang Bima Sakti milang lintang Bima Sakti didhemat dening pas
padukuhan ing Karang Kadempel madyaning pendhapi iku ora semar wanter nggih nyamedhar pangandikan. Dadosaken legek tintrem madyaning padukuhan Karang Kadempel. Nadyan sawetawis wonten ingkang pating klesik ngudo raos dhateng panjangkanipun nggih Lurah Nayantaka. Para ndiring mangke datan wonten kapireng ing Lurah Semar Badranaya. Nadyan hanggung musik penggaling Lurah Semar Badranaya para ndiring mangke lenggahi kanyur pinangka wardu. Kanyut ujanipun ganten wardu jarwa kecong nah durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger jobo apa to kang dadi darunane gumarubuk ana prajurit ingkang datangi negara Karang Kadempel ya padukuhan ing klampi sireng mandhap saking kreta nenggih Begawan Duna srimbit kalian Rekyana Patih Harya Sengkuni mancet pendhapi ing Karang Kadempel ndadosaken jingak kang samya mulat mangrombrahing para kawula kanca piyak-piyak ana piyai rawuh kanca dalu-dalan
Cimi peruluke ngungkuli langit Om Puspitohan traheng tawang Om blek gegek kukek sak dulita emel emel ora kaya bengi iki kok dayoh karang kadempel kok ndelidir ora rumangsa entuk sasmita apa-apa kok kerawuan piyayi-piyayi Nolo Gareng Petruk Bagong karang kadempel dayohe pirang-pirang. Wah. Jan. Begawan Durna karo Patih Sengkuni ya, Tru. Heeh. Ning kok sajak lingina, kok lingina. Begawan Durna ki arep lenggane nglincake kok didamoni nganti apa bapak kira tau ngresiki kursine apa piye? Ya piyayi kok ya jarik sing diagem kira mesti larang. Jubah sing diagem ki mesti larang. Mesthine nek nganti kena bleduk rak ya isin. Penemban sami wilujeng sampeyan. Penemban Durna. Gandak blek guduk suwaru gembol sumarante sumarante. Hawela, hawela. Pendapamu ki lampune mung limang buat ngene iki pos mar. Nggih wontenipun namung kados ngeten menika. Alah dene le dadi punakawane anak-anakku Pandhawa. Apa Pandhawa ki ora tau menehi Prabaya karo kowe apa piye? Lah kok dadi Pandhawa wis miring kaya ngene kok isih tok nggo kumpul karo warga pedukuhan. Upama kowe ki dadi ponakawan ning negara Ngastina ki pendapamu ki mesti tak bongkar. Ngono? Tak ganti saka tebok. Malah gampang ambyur, ambruk yo ning ambil ambruk kok ambyur. Emang kesusulah ku omong kok. Samet tekaku. Semar niring sambi kala praptaku. Aku ngaturake salam taklimku wae katur ngersamu ya Semar. Nggih, Penemban kula tampi karya bombong raos sing manah. Patih Sengkuni kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Rekyana Patih. Yayan Semar ndak tampa. Ora liwat pangestu ku tampanana Semar. Nggih, kula tampi, kula tampi. Begawan Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng ndak tampa pangestu ku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya, haa. Wah, lah kok ya ming undak-undakane anak-anake Semar iso nganggo blangkon iso nganggo surjan. Mesthi sewan to kuwi. Sabar lho, Reng, sabar. Aja tok tuturi. Nek kowe emosi ndak marahi geger. Ora mungkin kowe iso tuku lurik apik kaya ngono kuwi. Kuwi mesthi sewan kuwi. Mesthi sewan tur mesthi ora tok balekke, ha ta? Ora. Kok kemeropok aku tuh, wis sabar. Wong iki dadi wong iki sing sabar wis tuwa, ora apa-apa. Wong nyatane ya sewan tenan diakoni. Heeh. Pangestunipun Ndara Begawan Durna wilujeng bekti kula kunjuk Begawan. Ya ya tak tampa Nala Gareng. Rekyana Patih Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sangat angin kawi dadosaken jimat. Penemban Durna bekti kula penemban. Petruk kantong bolong tak tampa pangestuku wae tampanana ya Petruk. Nun nggih sangat angin kawula mundi. Rekyana Patih Sengkuni kula ngaturaken bekti. Ya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana Petruk. Nun nggih sangat angin kawula dadosaken jimat. Dipun sekecaken penemban kalian Rekyana Patih Sengkuni. Oh ya wis ora kurang kepenak pataku ning Karang Kadempel. Ya ya Petruk kok ya wis prayoga mrapataku ning Karang Kadempel. Penemban Duran anu Durna Sami Raharjo lawuhipun sapa ke? Kula Bagong. Wah, bareng nganggo blangkon kok rupamu kok beda. Tambah elek. Pangestuku tampanana ya Bagong. Nggih, pangestunipun Ndara anu Penemban Durna ndadosaken kegiatan lahir batos kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Oh iya ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Rekyana Patih Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong. Kaya wis ora kurang prayoga. Pangestuku tampanana panakawan. Nun nggih sangat anggen kalu dadosaken jimat paripe.
Pak, ngati-ati. Ngati-ati piye? Ketoke piyayi ning iki penyakit lho, Pak. Nek nganti kowe engko ora prayitna karang kadempel dosa asik karo wong loro kuwi. Kuwi arep apa piyayi senengane gawe geger kono kene mbebutek banyu bening, sing tentrem dadi congkrah, sing rukun dadi padha bentak sirah kuwi wong loro kuwi. Kudu prayitna ngati-ati mir. Nek nganti engko ana apa-apa sampean rasa melu-melu. Engko aku sing rampungi wong loro kuwi, nek argae apik dituruti. Nek nek argawe kisruh rasa melu-melu, Pak. Pasrahke Anoman. Tak kira nek kowe diwasli omong ngotot-ngotot kok ming pasrahke Anoman. Penemban Durna wonten menapa rawuh wonten ing Karang Kadempel? Lan nyuwun pangapunten gandeng namung padusunan sampeyane lenggah wonten ing wujuding papan pelenggan sing boten murwat. Sing reget kula nyuwun pangapunten. Ora apa-apa, Semar, ora apa-apa. Mengko aku bali saka kene, iki jarekku tak larung. Serbanku tak larung nang kali aku tuku anyar sing padha karo iki. Oh, wis kebacut tak nggo lungguh nang kursi sing elek kaya ngene iki, mengko ndak ngregeti karo kasutapanku. Nggih, monggo kemawon. Ngene ya, Semar. Tekaku ana ing Karang Kadempel iki aku krungu kabar. Krungu kabar sing nganti kapireng dening anak Prabu Duryudana apa pancen kepara nyata kowe arep bangun pura Kencana. Heeh. Anu Semar. Kabar mau pancen bener apa mung kandhek ana ing pekabaran apa pancen kababar bakal dadi kasunyatan. Nah. Nek pancen gonmu bakal duwe niat bangun pura Kencana kuwi mau nyata lan tenan, iki ngene ya Semar, aku tekan kene iki wis gawa emas 40 gerobak. Sing wigati bakal tak paringake karo kowe. Prabeya Brana Picis duit pirang-pirang triliun bakal tak pasrahke karo kowe nggonen bangun pura Kencana. Pura Kencana kae bangunan ning Karang Kadempel kabeh Prabeya saka negara Ngastina. Ning ana syaraté siji. Ngati-ati lho, Pak. Aja nganti sulap karo duit. Ngati-ati. Engko nek tok tampa, syaraté dirungokke sik, syaraté apa? Syaraté napa, Penemban? Syaratnya sawise kowe iso mbangun pura Kencana, kowe gelem ora gelem kudu tak boyong neng Ngastina. Diboyong teng Ngastina. Wigatosipun, bab wigatine apa? Kowe kok ora usah perlu ngerti sing wigati kowe kanggo ijol. Sing wis iso nampa wujuding Brana Picis Prabaya Mas Mutiara Jamrut Hergeni sing wis tak pasrahke marang kowe iki mengko. Kowe dadi jol kowe sowan ning negara Ngastina. Kowe tak kandhani ya Semar. Sowanmu iki mengko ora bakal dikaniaya dening sapa wae, lan ora bakal dipiloro dening sapa wae. Ning kowe bakal urip nikmat ana negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi, wektu dina iki kabeh tampanan apa kang dadi peparingku marang kowe, ning syaraté ya kuwi kowe kudu sowan ning negara Ngastina. Nek kowe ora gelem sowan ning negara Ngastina, Brana Picis Prabaya sing tak paringake karo kowe tok kudu bali, kudu tok balekke yen perlu dikeloro. Ngandel ora mir. Mir-mir dengkulmu mlocot kuwi. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ngandel ora mar. Rak ngungkuli lintah darat to mar. Urung dinggo kok wis balekke tikel iki rak. Mulane wong Ngastina iki sugih-sugih, duwite ora kalal kaya ngono kuwi kok mar. Ngono kuwi duwite. Rasah ditampa, wis. Rasah ditampa sumbangan saka liyane Ngastina, okeh. Langsung wae omong, kula mboten purun. Engko nek Durna ngayal tak kandhake Anoman. Kowe iki tak kira nandangi dhewe kok tak kandhake ora. Piye, Semar? Kowe wangsulan. Ya wis. Kowe wangsulan, tok tampa apa ora Brana Picis Prabaya sing tak paringake karo kowe. Nek ora tok tampa, kowe aja umuk, kowe aja sombong. Kowe ngakoni yen ta uripmu iki sarwa kekurangan. Kowe ming panakawan, kowe ming kawula dasare kowe iki wong mlarat. Aja sok ora sulap karo gebyaring Brana Picis, aja sok rumangsa suci. Ning janjane atimu kepengin ngrengkuh Brana Picis sing bakal tak paringake karo kowe. Iya ra? Ayo kowe ngaku wae. Nek tok tampa ora ming cukup tok nggo mbangun pura Kencana. Ning tok nggo dandani uripe anak-anakmu sing gaweane esuk ngemis ning prapatan kuwi bakal iso kelakon.
Sabar lho, Reng, sabar. Untuk wis ding cregut, Nut. Hah? Untuk wis ding cregut teh. Aku nyanggre nesu yu untune mesti cenot, cenot, cenot. Ini ora tok penging Durna iso tak larak metu njaba geger mbok ben sabar. Kowe anak sing tuwa dhewe kudu ngajari sabar adi-adine. Aku wis iso sabar, Bagong iso sabar, kok kowe arep nesu kok ndak bapak malah duka karo kowe. Mula tampanan Anoman, tampanan Semar. Apa kang dadi peparingku marang kowe? Aja nganti tok tolak. Kowe ngaku yen wong kurang, kowe ngaku yen wong sekeng, kowe ngaku yen wong sarwa kekurangan. Iki peparinge anak Prabu Duryudana lumantar aku lan Adipati Haryasengkuni kuwi ikhlas, ikhlas. Mong syaraté kepenak. Kowe tak boyong dina iki uga sawane negara Ngastina. Men kowe gelem kepenak uripmu nek ora gelem, kowe iki wis kere, wis ora duwe, ning umuk, ning sombong, sok dadi wong duwe. Ora nyawang karo kahananmu, ora nyawang karo gitokmu. Nek carane kaya ngomong ngono kuwi, piye lek arep mulya uripmu, piye lek arep kepenak uripmu? Semar, ayo gek ngomong. Kowe gek kandha, sago apa ora nampa prabaya saka negara Ngastina? Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Hidup nyomangolon saka wadanari rombaraneng. Gong ngarep ngopo, Gong? Meneng. Sabar lho, Le. Sabar, sabar apa wis tak sabar, sabar kok meso kemropok. Lek ngece karo bapak wis kebangeten, bapak duneke wong sekeng, wong ora duwe, wong kere. Arep kere bapak karo anak-anak iki ora tau sulap nyawang karo gebyaring donya, brana picis, Dur. Penyakit kowe. Lho, iki Bagong apa? Lho, genah omong ngene kok bal-balan. Kakang Durna ngati-ati lho Kakang. Bagong sajake nesu sampeyan yo kebangeten le. Ngasorke derajate Semar Badranaya nganti anak-anake nesu kaya ngeten. Pun, Mang, seminggah nek mbet pancen sampeyan wedi. Naming ponokawan Bagong Petro Gareng wis pira kekuatane? Sepira kekuatane tur dasare ora dibutuhke dening wong-wong Ngastina, ora dibutuhke dening anak Prabu Duryudana. Gareng Petruk Bagong dipateni Semar boyong negara Ngastina kene dinei dibyuki brana picis mengge urip para kawula. Lho, beres to? Ngene, Dur. Kowe ora sak penake kowe ngias karo uripe wong kere kaya aku karo Petruk karo Gareng karo Semar. Ket biyen sing jeneng brana picis ki iso malik ke watake menungsa. Contone sapa? Kowe kuwi. Kowe pendhita. Pendhita iki jane gayuh katentreman, gayuh karukunan. Pendhita iki seneng yen to kawula uripe rukun, kawula uripe tentrem merga kuwi dadi kewajibaning para brahmana, nentremke wong, ngrukunke wong. Nek kowe ora. Kowe iki pendhita merak kecancang, kowe iki nek dinai pangan gelem ngobahke wulumu, nek ora dinai pangan ndekem wae kowe. Mula kowe disengiti karo wong kono-kono merga kelakuanmu sing kaya ngono. Sing putih ki mung serban karo ketemu nek jeromu bosok, Dur. Bagong sabar. Sabar, sabar apa? Wong kok ngene kira iso dinae sabar. Nek kowe iso sabar, sabaro. Petruk Gareng iso sabar, sabaro. Aku ya. Sabarku wis entek. Mrene ki rong madang aku sale. Nang kene dinae swara ra penak ki nang weteng teng penjelut e. Terus kowe arep ngopo? Arep ngopo Bagong? Arep ngopo? Ngene. Semar rasato byuki brana picis. Butuhe kowe arep mboyo karo Semar tekan negara Ngastina to? Aku ngerti Semar tok kon ngopo? Arep mbok tutup-tutupi ning Bagong wis weruh, Dur. Kurawa iki kepi-kepi lan kepengin banget Semar gelem ngomong karo Kurawa. Halo. Halo kowe. Ayo semaur. Ngono kuwi tok karepmu terus tok tuku nganggo brana picis prabya sing akeh. Ha ta? Aku ki wong lantip panggraitane, Dur. Ayo muni ora ketap ketip kowe. Kakang Durna pripun? Menang mawon, santai mawon, santai mawon. Niki sing jeneng goda. Utawa disebut pagoda, ngoten nika. Ampun kuwatir. Yen iya kowe arep ngopo Bagong? Semar ora nendi-nendi. Loh,
sing mutus kaya iki Semar dudu kowe, aku anake. Semar ora tindak ngendi-endi, wis ben Pak, urip nang kene iki tentrem Pak, ayem. Ukurane wong bungah kuwi ora perkara akeh brana picis, Pak. Ning akeh kanca, akeh ruwang, akeh sedulur kuwi ngarake tentrem uripe, ora perkara brana picis. Oke, Pak sing dedet oke, ning terus setruk terus modar pirang-pirang. Ning nek kowe duwe sedulur oke, wong sak karang kadempel kuwi do tresno karo sampean. Nek kowe lara oke, wong memberi saran tombo, dadine kowe waras. Ora dukur karo duit. Wis nang kene bae aja lungol-ngol mir. Ora. Wah, anggere lunga tak gebuki dhewe kowe. Dapure malah gebuki bapakne ora piye. Yen ngono wasine nek pancen ora iso dijoli nganggo brana picis. Yen ngono kudu sarana dipeksa. Semar entuk tak boyong apa ora? Nek Semar ora entuk tak boyong, sepira bangkane kekuatane anak-anak Semar. Mepalangi karepe Begawan Turna, aja takon dosa. Karang kadempel kene tak obong. Kepiye? Cangkeme Bagong ngombo tenan jare ngae. Mone kepiye kowe? Hah? Weh lah kewanen bocah iki. Kowe arep ngobong karang kadempel lho. Kowe arep ngobong omahe bapakku. Kowe arep gendak sikara karo bapakku, Dur. Ayo minggat. Minggat. Pulang. Ayo pulang. Ayo mudik. Pulang. Aku ora bakal bali yen bapakmu durung tekan negara ngendina ngayal kanjane kowe. Wah! Modar kabeh kowe. Modar. Kowe jati kowe tak kope ambruk. Dan jirai Bagong atas, atas suaraku wis ya. Bagong. Kowe sisane. Iki bapak iki. Waduh, ayo wae isih nesu e. Kowe ngono kuwi ora ngrampungke perkara, Sing jeneng wong akal iki kudu ditandingi nganggo akal. Aja nganggo akal ndak geger. Geger men. Wes ben tak depane, Pak. Mangkel aku. Kae iki nek dinengke engko saya menyak, saya ngidak, saya ngrekoso awake dhewe. Suarane iki nek ati iki marai perih, marai lara kaya sebit-sebit atiku. Durna karo Sengkuni nggawa Kurawa, apa kira-kira kowe wani mungsuh Kurawa? Weh, ha ora. Tiwas muni weluh banter banget kok njur muni ha ora. Ora. Kok kowe wani tok du nganggo sirah awake Durna karo Sengkuni nganti kelekaran kaya ngono kae. Man, mangkel aku. Ha iki anak-anakmu sing dhuwur iki dong apa iki? Ana lakon kaya ngene kok mung plendas-plendus. Iki nek ora ana aku ora rampung tak kandhane. Nek ora tau nek ngene iki mangku ora rampung-rampung mung cerewet wae. Lah terus sing mungsuh Kurawa sapa? Weh, lah kae Kris John mburimu kuwi. Kris John iki sing ana lho gong nek nonton terus ora trima. Mosok Kris John nonton wayang? Kris John ya nontone tinju. Ha iya. Anoman karepmu. Ngono kok Anoman ki mbiyen jaman nom-nomane ora melu kok melu wae. Ngalengka ki buta sewu pateni ijen monggo. Bubar rak anu prajurit ngalengka diraja diobong. Kelingan ta kowe? Iya, kelingan. Kowe kelingan ta, Truk? Kelingan. Gareng, cepet-cepet. Oh iya uteke cilik kok. Munggo ana sandal lak tutuk sandal gundule. Dume sirahe cilik iki njur uteke cilik njur goblok napa? Mestine cengelmu. Sabar, Reng, sabar. Engko ndak malah kowe gelut karo Bagong Durna ra ndek mungsuh. Oh iya wis. Tak rasa gelut. No? Kuwi cah gleleng kuwi arep munyuk. Nang Degdaya, sapa sing menyangsikan kekuatan Anoman? Anoman kowe digolekke mungsuh karo Bagong. Matur nuwun Kelurah Bagong.
sampun saged madosaken pedamelan kula. Padha-padha. Wani karo Kurawa? Wantun. Ora wani ala dene dadi munyuk. Lha lajeng kin dados napa? Ya luwak apa-apa. Agung ya mesakake ana manis panjenengan menika nek ngendika kok ning ati loro ning marai tentrem. Ah iya, aku e padahal. Aku ki ngomong marai tentrem. Tentrem, heeh, tentrem. Ih, matur nuwun. Mangkat saiki, Man. Lho, kok sak menika? Saiki ndak salah kesuwen. Karena kowe mangkat sik perang Rokurawa aku tak ndelok limbukan. Wo. Eh, cahe dian. Malah ndelok limbukan. Apa iki palimbukane tenan iki ana bintang kecil. Bintang tamune, bintang tamune engko lagu-lagune ya apik. Heeh. Saka ngendi? Tur diselingi orkes Melayu Sera. Kowe kok ya apal aku kuwi wong seni to. Sera engko lagune apa, Gong? Lesung jumenggelung. Sera gatro. Sera kok lesung jumenggelung ora. Ana mangkan men. Kira Semar. Kula nyuwun iki palilah badhe nerenggaleng kiri dadi pun para soto Kurawa. Kono sak karepmu ning aja ngembet katentremaning kawula pedhokuan Anoman. Nyuwun pamit dora sing ati-ati. Oh,
Matur noino panalinganiro lumajaring ratri linenggak jangganiro kapisanan. Oh, sampeyan kebangeten nggone ngias karo para panakawan. Le nyepelekke karo anak-anake Semar klebu karo Semar kok nyepelekke kaya ngoten larak tenan to kula wis mbatin. Mesthi ana pirangane anak Semar sing boten trima Bagong kok dadi ilang tata kramane. Pendhitaning ratu karo patih minulyang jagat kok disrondol sak penake dhewe nganti gladran ana ing jabaning pendopo. Pancen kula jarak Dik Patih. Kula wis ngerti nek Semar niku ora bakal kengguh dening sewijining bondo donya lan probeya. Nyatane pripun? Arep dimingi-mingi brana picis. Wujute pirang-pirang grobak ewadene Semar mboten kengguh. Semar niku angel. Semar niku pancen wong sing wis menep lahir lan batine. Arep drajating panakawan dheweke nek dimimi bondo donya Prabaya, ora bakal kegot, ora bakal katut karo wong-wong Astina. Mula pancen pun kula jarak supaya dadi murkane anak-anak Semar. Nek Kurawa iso mateni Gareng Petruk Bagong, Semar ora ana sing mepalangi, ora ana sing betengi. Napa sampeyan mboten weruh? Munyuk putih sing teng burine Bagong nika wau mboten pangling. Nika cetha nek Anoman. Kok teng Karang Kadempel mesti wis dipacak karo Semar supaya ngayomi karo Badranaya. Kula tak takon kira-kira Kurawa sapa sing menang karo Anoman. Pun kula tak takon. Sampeyan ampun ngawu gawar ngawur. Pun mang pikir Kartomarma, Surtayu, Swatama, Jayadrata ora ana sing menang karo Anoman. Durung karuan mbok menawa sak gedhakan bengi niki Anoman iso kalah. Nek Anoman kalah karo Kurawa cetha nek dalange ora bakal ditanggap meneh. Cetha niku nek dalang kocluk niku. Lah kok Kurawa kok iso menang karo Anoman niku kula tak takon jaman napa? Pun to sampean rasaku kan gunung tanpa guna. Nek Anoman mengke sing maju ampun ana sing meru-meru, tak cobane kaya ngapa dhuwur cetheke. Jero lan cetake kawruhe Anoman karo Pendhita Sukalima. Welah. Sampeyan iku kok golek perkara. Kurawa mangketake Dipati. Mangketake. Nek perlu digoleki anak-anake si Semar. Nek pun kecekel Gareng Petruk Bagong pateni kabeh. Semar ora duwe kekuatan boyong ning negara Ngastina. Kon momong marang para sata Kurawa jumbo kalau ngatikaning anak Prabu Duryudana. Ngoten Kakang Merman. Nggih. Nggih anakku bocah sata Kurawa aja mung padha pacak baris. Iki eneng pepalang ayo tak kanthi nyaketi marang kunggianing Badranaya ngger Kurawa. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ora nanggono magawe gelarira wang-wang ora pangling Bagong. Wong kurang ajar ana Patih Ngastina tok srondol nganti nglimpang saka pendopo.
iki Bagong. Heeh, Patih Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. As basa ya gelut ora ya dotosan. Wila bocah nekat. Nekat wae wis tak niati kok. Kok wis cucul nggonmu nganggo sandangan Jawa. Sandangan Jawa iki ora pantes nggo gelut. Ngerti tata krama? Nek ngene iki wis nyandang gentro aku. Ya, kowe ngejak apa? Lho. Wani karo Kurawa, sing tak wedeni apamu? Anane aku nyrondol kowe aku ora ngerti tata krama, merga ucape Begawan Durna sing ora ngerti tata krama. Dumeh Semar wong ora duwe, dumeh aku kakang-kakangku dhe ora duwe. Kebangeten nggonmu ngidak-idak karo derajate wong ora duwe. Ndi Durna kon ngetok sembrete cangkeme. Ayo, kowe ngendelke Kurawa? Eh, sawangan sapa iki? Ki Mike Tyson iki tak kandel. Anoman ora iso ngalahke Kurawa. Bumi langit tangkep. Siap, teman? Siap. Rungokno. Gleleng aku saiki. Kowe wani merga ana Anoman. Kowe ya suaramu elek merga kowe nggawa Kurawa. Coba kowe ijen. Kowe sing ora iso omong nih. Ayo saiki ngene wae. Piye? Kowe nggawa jago Kartamarma, aku nggawa jago Anoman. Jagone men do gelut, botoe gelut dhewe-dhewe. Botoe sapa? Lho, botoe Kurawa kowe, botoe Anoman aku. Yo. Jajali ae. Ngapa aku ora ngapa-ngapa? Cah jiri Patih mung iso dowah dawuh, dowah dawuh. Nek kon temandang dhewe ra ana nyatane. Ayo nek pancen Anoman tok joki ning pabaratan aja ning mburi, kowe sing ning mburi. Aku ora sudi gelut karo Gedibal, dedapuramu kuwi Bagong. Man, wonten dawuh. Kene maju kene. Inggih. Ayo cepet. Inggih. Gendang ngene. Ku metanteng ngene. Ora tak gopekke kacang kowe engko. Inggih. Mengko tak nehi kewaci. Oh inggih, matur nuwun Ki Lurah. Patih Sengkuni. Aja malang kadhak ayo ndi jagone Kurawa kon maju nanding kridane Anoman. Ma Kartamarma aja meneng wae le. Anoman wis ngaglah ning ngarepamu. Kowe iso ngalahke Anoman gedhe ganjarane saka anak Prabu Duryudana. Anoman ora minggat kendharat dene tangane Kartamarma. Ayo maju kene Raden Kartamarma ing kepen kewirangan dening Bambang Senggono. Kon mati dening aku brajang. Oh!
masih ada. Mati weh. Apa kelurah? Kena tumbak ya batukku. Ah, semak. Ayo ora prayitno. Saking seneng-senengku kula remen panjenengan ngrencangi kula. Heeh, kudu. Inggih. Mboten kanthi kanyono-nyono wau ngagem napa? Anu engko mecahi aspal. Tak silih. Tak pupuh batuke si Kartomarmo glekar. Asa tamu anake Durna lagi njedhol lak sikat neng UGD ya iki. UGD menika padha karo Dasmaskes. Dasmaskes sik dienggo wong loro lho. Puskesmas. Heeh. Oh. Ganti to? Ganti-ganti. Namung menika. Man, nun. Biyen dak jaman kowe tak tutke mungsuh butos. Seket maju bareng we kabeh lo ajar biar gue nek nesurak kaya munyok itu inggi gue sejak ini nesu sama kulo menawi nesu nge kudono jalarane nesu nganten nerawono jalarane kok nesu ya angel wes nesu gak wes wah kulo menika satrio ngelura bagong ayo men satrio kok nesu kok angel ora. Kula menika nek dituthuk sirahe kaya wong ora duwe derajat pangkat. Man, kowe iku munyo duwe derajat pangkat apa? Ki ngene iki ae kuwi sing tak karepe iki ngono kuwi. Cuat-cuat-cuat ngono. Ayo, serang. Piye? Aku radong kowe omongan cara munyo. Nah aku tak ajari beker ya dong. Carane piye kuwi? Ilate ditekuk. Ngono? Iya. Terus mingkem. Terus didamu. Kok malah singsot? Pancen angel nek mboten latihan niku angel. Nek gelem kula gadah cara. Piye? Yo. Didilat. Waduh. Jijike nyok. Aku ki menungso kok dilat itu. Menika wonten katiyasanipun panjenengan saged beker. Ya kene. Wo wis garing. Ditelesi neh. Niki mawon. Yo. Dilat. Nah, ora kuat minggat ora wae-wae. Iki nggo nglipur wong akeh wae-wae. Wis ditamu. Nah. Wah, gayeng iki. Hei.
Wes, pokoke munyuke dadi akeh iki, Man. Nggih. Modar kowe. Wah, Jay. Kaget aku tak kira nek munyuk cilik. Jebulnya bagong iso kaya munyuk ke barat. Wajikur, wajikur. Ya kekes ya, asyum ya ya. Wah, bunyi telek, telek itu. Abuk, sudah beracang, jangan beracang, bagian baca-baca. Ini sirah piye ora sengodo pripun sorry wah Lurah Bagong mempeng banget Bagong kok ling gleleng mentek ya wedian Kurawa ya do gila ya. Kok iso le? Ilate diteko. Medun. Ya ora iso. Ilate kok ana kok medun ora. Munggah ndeng ngene. Terus didamu. Ngono ta? Arep iso? Wih, didilat. Ngapusi. Kok tetep raiso. Aku ki mau kan mengkon ngono kuwi kok. Jaluk ana man. Man, rene man. Carane iso mbeker. Mangap. Ah. Wes dilek. Aduh. Tumbeni ya rasa. Wes kalu wes. Wah iki. Aku nek ora melu rugi. Kasih dong. Lho. Rada lara lho, Reng. Ora apa-apa. Perih truk ora apa-apa. Engko ora iso mbeker. Ah iya. Meneng wae pokoke wis. Eh sono. Tau gak pake truk? Tak dondomi cangkeme. Selewat.
kamu sudah merasa jaya merasa jaya merasa jaya cerewet cuy bujuk cerewet cerewet. Ayo nek ming tanganmu aku ora krasa durmagati. Wah gilerek banget piye lembok kowe lembok kowe lembok kowe. Ayo kacau baik aku cocok sepele karepe kaya ngene kacang cocok. Wis ora lagi aku bumi lagi takut pecah silamu. Iye. Ayo wae nesu lo dibuati iki wae jagane. Aga jadi. Si jadi yo. Ku agung melu gelut cara ayo wae wis rusak awakku yo. Sanjakan suwe-suwe. Lu iki wae. Ya ya brayu kene gojo iki. Ora. Kowe kok iso mbeker iki sik ngajari sapa? Apa kowe tunggalane munyuk Anoman apa kae kowe kang srupan Anoman? Wewe. Setan iki ora. Idu kok dumbulke. Untung ra tiba ning raiku. Ya. Aja girang-girang gemuyu kowe Bagong. Kowe iso ngleleng kandhake Kakang Prembandurna nek wis nesu ngliga Kyai Cundhomanik ngrekoso uripmu tak kandhani kowe. Cicuni ora sembodo karo Kurawa ning gedhabyah kok ki ancacah ngrebdo tanpa guna. Saniki sami mundur sing maju Anoman. Ya Petro Bagong Anoman ora minggat karo aku. Ha tiban Cundha Manik ora ming tinjung akhir atau tuntang Begawan Durna Keparat. Kepapa keperanggul munggwe ngayuto munggwe ngayuto bawat bentar. Oh, bawat bentar. Oh, Penemban Durna yang dipikir janjane saru ing atase sampean kuwi pendhita kok isih seneng ngasahi kaprawiran mongko nggawa pusaka yen ngono tetel kabrahmananmu wong sing wis madeg brahmana kuwi kudu sumingkir saka pusaka apa wae tegese wis lila ninggal marang kadunyan. Ayo nek pancen kuwi wong digdaya nek pancen kuwi wong sekti
nek pancen kuwi wong pinter tandingayuda karo Anoman ngejak perang Carapa. Ning aja nganti ngeliga pusaka kaya mengkono kuwi. Ora patut ing atase pendhita kok nggawa pusaka sing digdaya sing ampuh kegila-gila. Nadyan nom-nomanmu biyen kundang satriya sing prawira tama tegese sekti kalintang jayaning perang ning bareng tuwa lah kok kowe jiring getih wedi mati. Durna ina panalingane lumajaring ratri linenggak. Linenggak jangganira kapisanan. Oh, kandhak bleguduk swaluke mbah sumaranti Allah, Allah. Bisa ngucap kaya mengkono kuwi tegese kowe tata-tata ngene bakal nampani marang kadigdayaning Begawan Durna. Aja adu atus sing balung leting kulit. Kowe pendhita aku Brahmana. Ayo kowe ngajak apa? Anoman. Oh piye? Nek pancen kowe bisa. Kowe bisa mangsuli apa kang dadi pitakonku iki? Aku trima mundur saka Karang Kadempel. Yen bener aja minger, yen kepengko aja minggok gage. Pitakonmu apa tak wangsuli? Nah yang nganut marang kadiwasane senggono mergo bener kuwi eneng pirang-pirang pirangan. Bener tu merap Begawan Durna, durung karuan bener tu merap Anoman semono go, bener tu merap aku, durung karuan bener tu merap Begawan Durna. Angga loro bener tu merap Bebrayan, kuwi owah gingsir, saiki iya sesuk bisa ora, saiki bisa ora sesuk iso ngaturake iya. Wondene sing bener, pungkasan ya kuwi bener tu merap sing gawe jagat. Mula babakan perkara iki kudu sumingkir Mas marang saka bener telung perkara. Anane ming Durna karo Anoman. Ya, kowe ngejak apa? Yen pancen kowe bisa mangsuli pitakone Begawan Durna, aku ngakoni yen to kowe pancen pendhita pinter. Ayo, kowe arep takon apa? Padange ngungkuli rahina, petenge ngungkuli wengi, akeh ngungkuli suket kuwi apa? Padange ngungkuli rahina kuwi padange atine wong sing ketekan gegayuwane, sing ketekan sediyane, atine padhang sasat ngungkuli soroting Sang Hyang Pratanggapati. Petenge ngungkuli wengi, petenge wong kang ora ketekan gegayuwane. Peteng atine sasat ngungkuli petenging ratri Begawan Durna. Akae ngungkuli suket, akae ngungkuli suket kuwi penemune menungso. Yen wis gelem ngetokake penemune tukul eneng pikiraning menungso, akeh sasat ngungkuli suket. Bener apa ora? Iya. Pinter tenan kowe. Kabeh apa sing tak kandhake bisa tok wangsuli kanthi tuntas. Senggono, ayo aku wis takon karo kowe gage kowe saiki takono karo aku. Gampang wae. Ana tetembungan nur saka dhuwur jalma ngerah nyawa sirna dalaning pati kuwi apa? Aduh. Angel timen. Ayo wangsulan. Sora. Nur saka dhuwur jalma ngerah nyawa sirna dalaning pati. Petra ora sampe melu-melu. Weh melu-melu aku balane kene. Ayo, iso ora? Nur kuwi wujuding cahya saka dhuwur kuwi nur saka dhuwur kuwi srengenge sroting Sang Hyang Pratanggapati. Sirna dalaning pati kuwi tegese wis mati ora entuk pengayomaning Gusti. Mula dalane mati nggone bakal gayo kasuwargan kuwi mengko cuntel. Kok kan pertingsing. Sing jawab aku. Apa Petro? Mergo iki cangkrimane Petro sing tak nehke Anoman jaman semono. Nur saka dhuwur kuwi wong mancing. Ana kenur saka dhuwur. Jalma ngerah nyawa, jalma ki menungso, menungso ngerah nyawane iwak kuwi wong mancing. Sirna dalaning pati kuwi gang sire kena lenge cuntel. Asmi. Lah kok dadi ming sak gangsir. Iki apa? Iki jenenge apa? Kuwi jenenge Asta Cempala. Asta kuwi tangan, Cempala driji. Nek digegem ngene iki, tibane nanti sakarepmu nyo tampan ana. Wah!
lagi niki lho kula ngerti ana pendhita ku ndang monyor-monyor kok kalah karo wong mancing. Nersaka dhuwur jalma ngerah nyawa sirna dalaning pati. Mameneng, mameneng. Oh, penyakit Anoman pendhita. Pengpengan pertamane kendali soto cantri oke kok ming manut karo cangkrimane Petruk. Nersaka dhuwur ki tak kira tembung sing jaki-jaki jebuleku mikir nganti tenanan ming wong mancing keparat kowe. Sing mangkel meneh dhe mati. Nggih, kula nggih ngerti. Tangane Petruk diadongke. Iki apa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji nek digegem tibane nanti sakaremu. Aduh. Ngaten ta wau? Nggih. Asem tenan kok. Kula ya gumun. Petruk kok ndek penemu kaya ngono, mongko ming diadongke lho tangane. Iki apa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji tibane nanti sakaremu. Aduh. Kok iso kaya ngoten iki lho. Cah kok le cerdas men ming arep ngantem Begawan Durna kok dadak tangane niku diadongke ngenten iki to. Heeh. Niki napa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji tibane nanti sakaremu. Puas punan. Iki apa? Cokor kirek. Mbak Asta Cembala. Emoh wong megar kaya cokor kirek ngoten kok. Oh, arep balas dunekke cokor kirek. Dewate iki apa? Cokor kirek. Emoh Asta Cembala. Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji. Tibane nanti teng sirah sampeyan. Mbak Rono. Amoh iki niki nggon mestaka e padake ora. Ayo, amuk suruh merata, jamrata imbang yen padha-padha. Anoman ming asuh Petruk sing amuk. Ah, mundur Dewate, mundur Dewate. Prabu Bapa Durna inggih sekawit kula dipun dawuhi dening Yai Prabu Duryudana kinen ngodol lampahipun Bapa Begawan Durna sowan wonten ing Karang Kadempel kula menika mboten dipun paringi priksa wonten Karang Kadempel menika badhe menapa kula mboten dipun paringi priksa mila dinten sak mangke kula nyuwun keterangan saking Bapa Durna. Oh menika ngaten nggih Nger. Anak Prabu Duryudana menika ngersakaken supados Semar menika mapan wonten negari Ngastina. Nek Ngastina kanggonan Semar menika badhe ayom ayem tentrem. Mila anak Prabu Duryudana menika jangkah supados Semar menika kersa momong dhateng para sata Kurawa. Lah, sawang kula wonten ing Karang Kadempel menika namung badhe mboyong dhateng pun Semar Badranaya. Monggo sampun kula betokaken Mas Picis Raja Brana pinten-pinten grobak. Ning wangune Semar menika mboten kegut, mboten kerut, mboten layut kaliyan wujuding Brana Picis. Ger, mbok panjenengan kersa paring sabiyantu dhateng Begawan Durna. Semar dipun bayang wonten negari Ngastina. Menawi kula purun nyuwun Semar supados sowan wonten negari Ngastina menika mboten badhe angel lampah kula. Nanging nuwun sewu, kula menika nadyanto kula menika ndedheple wonten negari Ngastina, kula mboten remen. Nek wong kaya Semar sing ora ngerti kentang ki muling lelakon pojok plereting kahanan antaraning Pandhawa lan Kurawa dipun katutke dosane. Mila kula purun bebujuk dhateng pun Semar supados kersa sowan dhateng negari Ngastina. Ning nek nganti mengke Semar wonten Ngastina menika namung badhe dipun pitenah, agengipun dipun piloro miwah agengipun malih dipun sebejai kula mboten nrimakaken. Tantrimane Basukarna mesine Bapa Durna wis tau ngerti yen tanata ngawangga menika nesu. Oh nggih kula ngertos. Nanging nuwun sewu, Semar menika wonten negari Ngastina mboten badhe dipun menapak-menapaken kok, Nger. Menika estu. Oh inggih, saestu. Sager kula cepengi ngendikanipun Bapa Durna. Oh, mangke menawi ngantos kula goroh. Menawi ngantos kula menika dora. Panjenengan badhe duka kalian kula dipun menapak-menapakno kula mboten badhe selak Premban Ratu Semingga. Semar nola Gareng Petruk Bagong. Sing prayoga dirembuk sing becik-becik aku Narpati Ngawangga. Apa kira-kira kowe wani duwe kekarepaning Narpati Ngawangga Semar?
Cabeng Karno mawinges-winges katon lir landhep ing Trisula. Netra Markota lir kabaranan. Sinuwun ngawungga sesembahan kula Anoman. Iya. Kula ngaturaken sembah paham bekti kula kang kunjuk sinuwun. Kakang Anoman ndak tampa gawe gedhe penggalih nata ing ngawungga Narpati Basukarna. Wonten menapa dene paduka majeng wonten ing pabaratan? Kakang Anoman, wonten timbalan. Ora jeneng aku mbelani kelawan para Sata Kurawa. Upama Tanata ngawangga kuwi mbebelani marang Sata Kurawa, mestine tak tindringi ala lan becike bener lan lupute. Ih, kasinggihan. Mongko perkara iki janjane perkara ingkang sepele. Ingkang wigati, Semar tak aturi rawuh ana ing negara Ngastina ora ketang amung telung kedheping paningal lenggah sekeca sawetara. Ana ing negara Ngastina. Mula perkara iki satemene ora perlu didadekake regejegan kang kaya mangkene antaraning anak-anake Semar apa dene para Sata Kurawa. Anoman, wonten dawuh. Apa kira-kira kowe arep pepalangi karo Pinata Ngawangga? Yen mancen kaya mengkono menawa gage sawangen. Kakang Anoman nyawang aku kuwi katon apa? Panjenengan sesembahan kula, panjenengan pepundhen kula, sinuwun. Yen ngono mestine ngerti tanceping abdi kelawan pepunden. Ih, kula kedah ngestu padha dhawuh paduka Narpati Ngawangga. Semingkira sing ado dhisik. Aja melu-melu perkara iki. Iki tak rembuke karo Kakang Semar supaya nggal padhang lelakone. Keparengipun, gawes to. Lunga sing ado dhisik. Ngawat-awatana karang kadempel yen weruh lelakon ingkang kira-kira mutha watir aja kuwatir. Narpati Ngawangga saguh tanggung jawab. Mati lan uripe kaya Nayantaka. Estu. Iya, ngestaken dawuh. Ado, Pak. Sing maju saiki ora baen-baen. Ayo, Pak, mlayu sing ado, Pak. Sing maju ora baen-baen, Pak, iki nyemelangi. Pak, ya, Pak, golek becak gek lunga ya, Pak, ya. Mlayu sing ado tenan iki sing maju dan wong pepetingan tenan, Pak. Sapa? Marai ngelih wong bar madang. Sapa sing maju? Kok kowe beda dhewe kok. Sekarang ya lagiane ndek dhewe-dhewe kok. Ayo. Ayo Pak mlayu, Pak. Iki nek ora mlayu kowe mati tenan, Pak. Nek ora mlayu kowe mati tenan, Pak. Piye kowe mati saiki wae, Pak. Bagongi pancen elek tenan kok. Oh, aku pancen elek. Ayo mlayu, Pak. Ayo, Pak. Sing maju sapa? Sing maju dudu Kurawa, dudu Begawan Durna. Ning Adipati Blambangan. Terus kuwi nganu jidetane cangkem kuwi dadi lentur. Ngono kuwi lho lek ngomong dadi nyenter-nyenter iki lho. Nang kowe tak tetelane ora. Kadang ki biasa kok ana nang omahe padura bojone nek kalah dibegeke terus dijidhet cangkeme iki biasa. Hadareng, boh caturan. Sing maju sapa? Narpati Basukarna. Sinuwun Ngawangga. Heeh, Pak. Kene-kene. Dene ing mburiku kene. Aku tak ngaturke sembah tole. Thank you.
hati-hati lo, Pak. Gak ngati-hati lo, Pak. Pak, wis pasrah bongkokan wae, Pak. Gong tak ngamplengi lo, Gong. Lah wis tekno padha karo kecekel sersa nek ngene iki. Ra iso mlayu wisan. Mengkari nampa paukuman atre. Heeh. Bapak kok mesake ya, Gong? Aku ora mesake iki. Oh. Edan kowe iki. Apa ya, Tru? Ya sajake. Sinuwun ngamangga kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya, iya. Kakang Semar ndak tampa. Ora lihat pengestu ning nata ngamangga wae tampan ana, nggih, kapundi nggo jimat. Bekti kula ndara. Iya, tak nono gareng kok nangis ngopo? Lah bapak ajeng mang beto. Ora usah nangis, meneng. Meneng oh. Nyo, tampan ana 20.000 meneng. Nggih. Wis meneng. Wis ora arep nangis. Semar modar ya luweh, ora ya luweh. Senomor 20 e. Bapak mesake nggih Ndara. Iya, Petruk ning ora usah nangis. Lah kula ya mesake kaya nek bapak nganti enten apa-apa niku ati kula ora usah seru-seru to. Nyo, 50 meneng. Nggih. Oh, nek seru 50. Wis urang seru aku mau. Matur nuwun, Den. Iya, Petruk ora apa-apa. Wah! Wah! Bagong meneng ora, ora meneng tak pecah sirahmu. Bos, meng gawa 70 kita iki. Heeh, entek pisan. Aku seru banget iki tanpa digaeki. Pahit. Gaeki, Tru? Ya engko tak nei 10. 10 kamplengan ya, Gong. Pahit nah. Wis saiki do cetil-cetil. Nek kancane entuk ora tau do didom. Wis moh aku saiki. Kakang Semar. Sing gedhe pangapuramu nggonku tekan karang adembel iki saya iki mengkepengin boyong sira Kakang Semar supaya suwane negara Ngastina. Ora usah perlu nganggo brana picis Prabeya. Mas Muti ora jamrut dergeni ingkang bakal ndak paringake marang kowe babar pisan ora. Nanging aku wani sepoto karena wani ngucap yang sing boyong Nerpati Basukarno mangkatmu selamat balimu ya tetap selamat ora bakal nengkeng wani nyenggol marang kulitmu luwe gede-gede ini bakal gendak sih karo marang Kakang Nayantaka mulo kang songo kuwi panutu karo Nerpati Basukarno dimen kahanan iki lerem lan dadi padang nggih. Kula janjane nek kali Kurawa estu, ati kula ora percaya ning bareng sing ngendika sampean. Kula manut mawon. Dadi Kakang Semar kersa. Nggih, kula tak nderek teng Ngastina. Pripun Ndara? Nol gareng. Petruk apa dene kowe Bagong nek nganti bapakmu kono babak kulite Narpati Basukarno dadi jole. Luwe-luwe nek nganti bapakmu engko dipateni karo Sata Kurawa, kowe aja kuwatir. Aku bakal lereh Kasinopaten minangka dadi Narpati Basukarna saka negara Ngastina. Aku tak mapan ning Karang Gadempel ngayomi marang kowe lan adi-adimu. Wit. Estu napa? Iya lho gareng. Wah, nggih pun monggo Bapak Diasto nek iso mati mawon mboten napa-napa. Gareng ora. Biar tok juragan anyar e. Nek bapak mati Ndara Basukarno arep neng lenggah neng kene ora dadi senopati neng negara Ngastina ngayomi karo aku karo Bagong apa ora ngeleng. Mane diayomi bapak ngrekoso lho, Tru. Nggih pun Ndara nek ajeng Diasto gek Diasto mriko. Pun digawa Pak gek nganu sandangmu gosisan ya, Pak. Badut Bagong ora aku ki arep mulih kok. Ora usah wis. Penak neng Ngastina, wis neng kono wae engko ora Ndara Karno manggon kene jos. Wah, ndek juragan nampa ya, Tru. Ayo. Nggih, Den. Nek panjenengan keparenge kaya ngoten kula kantun manut. Mangkat to karo aku. Bareng sak laku jantrane Narpati Basukarno. Mengko kowe tak pasrahke Begawan Durna. Nek Durna duwe niat sing ora prayoga kelawan kowe, aja kuwatir.
aku yang bakal orang terima ke kanan ini. Enggak, enggak. Kulo percaya karo sampeyan den. Kulo percaya karo ngendikane narin doi ngawo go. Iya, Kakang Semar. Selak kowe saiki. Bareng sing maju ning Karangka Dempel kuwi anak Prabu Basukarno. Semar kowe ora iso ngucap, ora iso guneman. Ah, kowe kecandhak dening Begawan Durna. Bapak Durna. Kula nyaosaken iki ora Semar nanging wanti-wanti kados dene menapa sampun aturaken dhateng bapak penembaning Soko Lima, nggih. Nek nganti Semar cilik dikrenah sengsarane gedene, dikrenah patine. Nek nganti mengko Basukarno ngamuk ning Ngastina ampun nyalahke kula. Pripun, Dik? Pun mboten napa-napa. Pun putuhe Semar kecekel pun nangke dikreka daya pripun carane? Mboten, Ger, mboten badhe kula menapa-menapaken. Namung supados Semar menika mangke sampun ngantos melajar. Awit Semar menika nadi anto derajate ngajeplek ning akal ukile licik. Mula samangke kula sampun beto gendhaga. Gendhaga menika kedah Semar mancing wonten telenging gedhaga sampun ngantos mangke ngrekaosaken dhateng lampahing para sata Kurawa nek nganti Semar melajar. Ning nek nganti napa-napa sing manten sampeyan tindak karo Semar, kula sing ora nrimake. Oh, nggih nggih, pun mboten ajeng pripun-pripun. Kakang Semar manjing gendhaga. Nggih, nggih ngestaken dawuh. Nang kula tetep percaya karo sampeyan, Ndara. Iya, aku ora bakal silak janjiku, Kakang Semar. Kula tak manjing telenging gendhaga. Mang beto teng Ngastina bakal tuna. Iya, iya wis ora bakal tak apa-apake kowe Semar ora bakal tak apa-apake. Durna pripun Dek Pate? Anak Prabu Karna ing Ngawangga ketingalipun sampun tebih. Semar pun mlebet gendhaga terus kula nyuwun jawuh. Gendhaga niki manggawa teng segara. Nggih. Cemplungke segara dilarung Semar. Dilarung nggih. Mergo ngendikane anak Prabu Duryudana, Kura Pandhawa niku kekuatane teng Semar Badrana nek Semar mati. Pandhawa ora ndek kekuatan. Niki mang cemplungke segara. Nggih. Segara pundi? Kidul. Nggih, nggih. Ya keten iki tesih rame. Nggih. Pun gek mangkat dasar ora ana angkutan. Nggih, nggih Kakang Durna. Ngestokke dawuh. Pun mang beto, mang beto. Semar dilarung tekan tengah segara dicaplok.
bangsaning iwak-iwak sing gedhe sing doyan mangan daging manungsa. Nggih, Kakang Duna. Nggih, gek cekat-cekat. Oh, nggih. Ora ana jamak lumrah ngatasé manungsa tendron gendhaka. Ombak kumpul dene ngombak kok ora mati. Oh, apa Semar kuwi? Wong sing duwe nyawa sanga napa pripun? Pon mang tindake. Ngestokke dawuh Kakang Premban. Wong sak jagat niku mboten nonton sing seneng karo sampeyan. Pendhita mencla-mencle gunemane kaya banyu tumpang godhong sente blendra-blendri keparat. Sampeyan notohke karo jenenge Narpati Basukarno. Sampeyan aling-aling tedeng aling-aling karo jenenge Nalendra Ngawangga. Sekawit sampeyan gelem muni yen terus malah ora mangkapak-kapake ning apa dikira Karno kuwi budhek kupinge wuta mripate keparat. Kula weruh gedhamu. Kula weruh lara ing atimu Begawan Durna. Wah, lah tak kondangke ning jagat nek pendhita saka lima iki ming cangkeme tok ora ana nyatane. Kula sing ora nrimake mangsa kala mang tandangi Basukarno, kula tak ngukup anak-anake Semarin. Banyu tuh omang godong waru arep ana su kaya ngopo sing baku Semar wis tekaning pati umpama sampeyan ora nrimo karo Begawan Durna. Oh, Durna dilindungi karo anak Prabu Duryudana, sampeyan ora bakal iso nyenggol kulite Begawan Durna. Dipate sing ngrekat Semar diplarung teng segara dipate. Apa Gus kok teko-teko ngrangkul ajeng nyuwun bali sik ro pulung apa nggih kok teko-teko ngrangkul enten apa nala garing Petruk apa dene kowe Bagong aku nyuwun ngapura ya lho lan enten apa kok nyuwun ngapura niku enten apa den kok nyuwun ngapura ora ngerti jebul letek gedhaning Begawan Durna ora sumbut karo nggone jejering Brahmana sing nganggo serban lan ketu sarwa putih ning tinemune letek atine sekawit ngandake matur karo aku yen ta ora bakal gendak sikara karo bapakmu Semar. Lah kok tinemune bareng aku midhang ngetake kanthi tetelo netraku ya ora bawur bapakmu diwadahi gendhaga nala gareng aku njaluk ngapura bapakmu digawa ning segara arep dilarung. Wah doya tro doya reng doya ya ujaring para sepuh padha nyebutake ala ku ora bakal tumuwu ning becik adah rande bapak tro. Sampeyan kok ya percaya karo Durna to, Den? Oh, Durna iku tukang ngapusi. Napa ta, Truk? Lho. Lah, bapak kena dilarung nang segara. Wah, jan Semar ki senengane nglimpekke. Asem tenan kok. Semar nang segara ya ngene. Dilarung ya werwo modar kana. Wah, wis ati wis ngerti ora sangu aku. Wong cah edan ora. Bapak dilarung nang segara kok. Waduh, wis. Kepiye ta ana Karna? Lho.
Kowe kok sak penakmu dhewe, sampean tanggung jawab perkara iki ora sak kepenake dhewe. Dengaren bapak diwadahke kendhoko dilarani ning segoro kok kowe nangis. Ora metu luwe iki. Terus pripun ten kula ora ndek wong tuwa? Terus pripun ta kula ora ndek wong tuwa? Nek perkara bapakmu wae aku percaya. Wong tuamu kuwi winong wong dening Jawata diayomi dening sing gawe urip. Nadyan dikapak-kapakno wis to, percaya karo aku. Semar ora apa-apa. Ya mung mapane mengko bakal kumbak kumpul ning tengahing segara mbuh tekan ngendi parane bapakmu. Lah nggih. Ning ana petungan-petungan sing jlimet ing lagi wae tukul ana pemanggih nata ngawangga. Wetungan apa? Pendak-pendak ngamarta eneng apa-apa kuwi Semar ora tau keri mesti cancut taliwanda cawe-cawe. Utamane yen ana bab ingkang magepokan lan para Pandhawa, bapakmu ora bakal keri. Nggih, Ya mung gumunku lho. Karang kadempel geger kaya ngene kok. Sing dimong bapakmu Pandhawa kok ora ketok kuwi dhewe apa coba aku tak takon. Lah umpama Pandhawa kuwi padha ngerti kananing Semar do tekan kene rawuh ning Karang Kadempel. Mesthi ora bakal kaya ngene kedadeane. Aja banget-banget ngono ngluputke marang para sataku apa dene Begawan Durna. Kabeh mau mung nindakake kewajiban nanging uga petungen kananing Pandhawa ing ora weruh marang kanane momongane ya kuwi para ponakawan. Ayatra. Lah terus pripun? Kowe swanane negara Ngamarta, mau tau karo para Pandhawa. Yang perlu kowe nesu karo para Pandhawa, kowe matur apa ing kedadianan Karang Kadempel. Nggih, Mengko yen Pandhawa ora numagang karya, Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara Karang Kadempel. Tegese ora kepengin weruh marang kananing bapakmu, kowe mengko aja wedi kangelan aku sing bakal nguman-nguman karo adik-adikku para Pandhawa. Wah, Pandhawaku sing sowan Pandhawa. Nek garang Petro pancen pikirane kurang jernih. Ning nek aku jernih, Adipati Karna. Lho, kok sik to? Kok jangkar karo aku? Sampean wis ngarep ngadu kono ngadu kene, ha. Sampean jadi tanggung jawab perkara mati uripe Semar ning bareng Semar dilarung ning segara terus sampean ngendikake sing tak gumuni iki lho. Pandhawa kok gak ketok. Lho ya apa sih? Buku iki ngomong apa ora? Men ponakawan do gelut karo Pandhawa, Semar mati sampean guyu latah-latah. Ha mergo sampean termasuk wong Kurawa. Iki nek gareng karo Bak Petro do bablas mlayu nek kula tak pikir, ha kula niku cah cerdas e. Saora-orane lulusan LP. Lulusan LP kok bangga kowe kira. Ha cerdas aku. Iya. Ning ora Bagong. Men supaya Pandhawa padha weruh marang kewajibane. Kejaba ngayomi para kawula sak negara Ngamarta ponakawan kaya kowe Gareng lan Petruk mau ya kudu diayomi ora kok enak-enak barang wujuding pamong wujuding ponakawan wujuding tukang momong kok tanpa digatekake kuwi jenenge ora sak traju kuwi jenenge ora imbang nek cara aku nesu. Oh iya aneh nek nganti kula mengke diajar Pandhawa aku sing ngayomi aja kuwatir aku nang gurine para ponakawan. Ampun kondur lho, ora Bagong nggih.
mung sira sang tuing arum. Manise om om ambleper merengkang cipto sumramba weh peranti om romasap tias manekum. Si keng hapsari hatine hanggung gayung yun Koko Prabu persasat ngantos cumengklung nanggen kula ngrantu dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing pengajap namung badhe kula kanthi nyara widhekaken dhateng pekabaran ing sampun sumebar warata bilih ngriki lenggan sak mangke Kyai Semar Badranaya mboten sowan wonten ing praja Ngamarta miturut tumbyaing kathah wonten gegayuhan ingkang ginebeng wonten sak lebeting penggali Kyai Nayantaka Koko Prabu jagat wasisan ing Bathara Wayatra jagat ing mestinipun Kyai Semar upamiya wonten gegebengan sak lebeting manahipun Kyai Lurah Semar Badranaya sak mboten-mbotenipun kedah tetarosan kan para Pandhawa ngemuti bilih Kakang Semar saat majanipun menika tasih pono kawanipun para Pandhawa mila menawi wonten pemanggih utawi gegayuhan ingkang Kyai Semar badhe tindakaken dening para atmajanipun mesti kemawon kedah tetarosan kan para Pandhawa Werkudara iya apa siadi durung entuk cecolok rembuk saka Kyai Semar Badranaya duwe gegayuhan apa dene ora suwan menon Praja Ngamarta. Wah. Janaka kuwi sing saben dina gulang-gulung karo ponakawan. Aja aku. Mula takonana adi mulanang Madukara kuwi. Arjuna ulunten dawuh Koko Prabu. Apa sing adi ora ngawruhi? Apa ing dikersakake dening Kyai Semar Badranaya dene ora suwan ning Praja Ngamarta? Titik lungguhan samengko iki Dimas. Kabedha dodho kula kapendheta manah kula. Kula mboten mangertos menapa ingkang ginebeng salebeting manahipun Kyai Semar Badranaya. Dene ngantos sampun dangu mboten sowan, malah saat majanipun nala Gareng Petruk Bagong ugi mboten ketingal wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu. Apa siadi ora tilik marang Karang Kadempel? Nembe kemawon badhe lumarep wonten ing Karang Kadempel. Sak mangki malah sampun katimbalan dening Koko Prabu Darma Kusuma supados ri kelenggan sak mangki sowan ngabiyantara ngersanipun Koko Prabu ing negari Ngamarta menika Koko Prabu nyatlangen ing kalanggiwan agar pandan moncar ong
tinoner kekonang surem sorote tanpa dangkasor lan pajaring purnameng kekono dasare mongso katiko ing jereng ngantos paripurna samimbal wacana kasaring kemlajar-mlajar neng kinalindring awangga sang adipati Basukarno minggah datul ya negari ngamarta karya cingak kang samya mulat kanthi apa mandawa ya gumulung mangung sireng Yo malih kinarya palupi Senoputra Narpati Ngawangga Suryaputra Narpati Ngawangga Koko Prabu Sarawu Paduka kula ngaturaken pasegan ponokrami inggih Yayi kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Ngawangga Yayi kadangipun Kakang Yayi Basukarno padha rajo sak praptaniro Yayi Koko Prabu Ndarawati kula aturaken sembah. Iya iya tak tampa. Karena kakangku aku ngaturake sembah. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara tak tampa liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ya tak gegem Koko Prabu kula aturaken sembah. Koko Prabu Ngawangga adiku di adiku Janaka tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang wae Tampanana Arjuna. Lumun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan. Koko Prabu mengko saos kados pundi dene paduka rawuh wonten ing negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna, nanging menawi wadi sawi kula dereaken manjing telenging kedhaton panggihan Catur Nitra. Kelawan ingkang rayi Ngamarta, Yayi kula wonten dawuh kula menika gumun setahun jenggleng serendeng dhateng kawontenanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Cobi kula badhe nyuwun mriksa. Pandhawa menika kadherekaken dening para panakawan klebet Lurah Semar nala Gareng Petruk menapa dene Bagong. Menika mboten setunggal kalih dinten nanging wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos laprang. Dados kula sampun mangertos bilih antawisipun panakawan lan para Pandhawa menika sami-sami apal dhateng lagak lagu lagianipun. Nanging kenging menapa kok mboten kados sagedhakan sak menika mangke? Ing ngatasipun Kyai Semar Badrana sampun sawetawis wekdal anggenipun mboten sowan wonten negari Ngamarta ewadene mboten wonten ingkang nanjihaken. Mboten wonten ingkang nanjihaken dhateng kawontenanipun Kyai Semar Badrana ya. Malah sak mangke krana para Pandhawa ingkang boten tanggap ing sasmitaning Kyai Nayantaka. Dinten sak mangke Pandhawa Tanwande badhe kecalan pamong agung inggih menika Kyai Semar Badranaya. Koko Prabu mengku saos kados pundi? Dene paduka paring dawuh mekaten Yayi Karna. Lah kok siadi paring dawuh? Matur ampun Kakang yen to Pandhawa bakal kelangan Kyai Semar Badranaya. Wah, Karna kakangku. Dasar mopo Koko Prabu mengku saos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Werkudara? Apa dene Dimas Janaka? Sumurupa. Pun Kakang kedarang-darang prapta ana negara Ngamarta iki. Sayekti nggonku ora nrimakake marang kananing para Pandhawa ingkang kurang tanggap lan kahananing Kyai Semar Badranaya. Lan siadi kudu weruh. Siadi kudu ngerti. Aja kaget yen to Kyai Semar wektu dina iki kepikut dening Begawan Durna ingkang nalika semana api-api bakal dimuktekake ana negara Ngastina. Nanging Kyai Semar wis linarung ana ing telenging Samudra Werkudara apa dene Janaka. Thank you.
Ora ku Dara piye? Teko kowe ing wadul karo para Pandhawa. Ing mestine tekanmu on lan karang kadempel kuwi ngodol lakune Durna bapakku kaya lakon sing wis-wis. Lah kok dadi ora kaya sagedhagan iki kowe wadul marang para Pandhawa bab tingkah polahe para Kurawa ingkang demen hambek cidra watake nista. Ora ku Dara. Pun kakang kuwi yen tumindak kudu pilah. Kudu pilah. Ing antaraning ngolo lan becik yen to sakmene pun kakangku ora ngrajange marang pakertining licik para sata Kurawa utamaning paman Pati Sengkuni apa dene Bapa Durna. Apa Siadi tahu weruh yen to pun kakang ngrajange pakarti sing orang prayoga. Ing katindake Begawan Durna apa dene Pati Sengkuni. Pun kakang ora nate ngrajange malah mongso kala pun kakang kuwi tansah bebujuk marang Nyai Prabu Duryudana. Yen to pancen ora tresna marang para Pandhawa yen to nganggep para Pandhawa kuwi satru mung ing cangklakan ayo to. Digelak lakune digege mangsane Bratayuda dikenceng. Kuwi ing saben dina nggonku bakal gawe urup-urup marang penggalinge Prabu Duryudana. Ning yen to pakarti ingkang nista kaya mengkono mau pun kakang ora ngrajange pun kakang ora sarujuk. Nganti pun kakang tekan kene iki rak merga pun kakang kudu nutupi marang sumpahku. Mergo sing ngrangket Semar kuwi aku nanging aku duwe janji lan Begawan Durna. Yen to nganti Durna apa dene Sengkuni kuwi tumindak culika karang kakang Semar, aku ingin bakal wadul marang para Pandhawa. Waktu dina iki tak tetepi apa ucaping Karna. Lunas apa sing dadi utangku marang kakang Semar. Mongkari para Pandhawa kuwi gumregah rasane apa ora? Mitulungi marang kakang Badranaya. Sing langit kelap-kelap katon ler kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayit Petro nun ngamarto kerawan Nyai Ngawongga ya Nyai Karna nggih apa sing digendhekake dening pepundhenmu Ngawongga mau apa pancen kepara nyata nggih bapakmu digawa karo Kurawa, gawa karo Begawan Durna dilarung ning segara. Nggih. Estunipun kula sing ken matur kan Sinuhun Prabu para Pandhawa, Sinuhun Prabu Kresna. Ning ati kula mboten dugi terus kula nyuwun Sinuhun Prabu Karna ingkang minggah wonten ing Datulaya Praja ing Ngastina utawi Ngamarta. Supados adul perkawisipun bapak dinten sak mangke Ndara. Petro. Nun. Bapakmu kena ngopo-opo kok kowe bisu wae cangkemmu. Wah, ora gelem wadul karo para Pandhawa. Lha lek kula ajeng wadul pripun wong kula niku ya mung batur. Nggih mengke nek kula wadul sampeyan do ora percaya karo ature Petro lan malah kula malah keloro-loro. Pono kawan wonten jamuh. Bapakmu ancik-ancik pucuke ngeri saiki kelaru ana ing telenging samudra ya. Aja nganti kowe wegah nanging digoleki bareng-bareng karo Nata Ndarawati apa dene bentara Pandhawa. Lek larung nang endi? Nggih, teng segara. Kula mboten ngerti teng segara pundi. Ayo tutno aku ning Kresna supaya prapteng ana ing samudra, goleki marang wong atamu nggih den kula dereken. Petro, mangkat. Monggo, Ndara. Suli kondo yang ajeng
nenggi kelurah Semar ingkang linarung wonten telenging samudra kombak kumbul punang cupe nyengisi Kyai Nayantaka. Eling-eling kelurah Semar dewa ngejawantah nalika semanten gedhe perbawane supu ingkang kinarya wadah Kelurah Semar Badranaya den tebak dening Kyai Nayantaka pecah parandene mangke sampun mapan wonten telenging samudra sigra mapan dasaring samudra Kelurah Semar ora ngrasake kok ingkang mapan wonten telenging banyu angracut sang sukma sejati. Sabdaning kukilo ring kanikara sagetar ong kini dunga engkong le bene panco ku papa tokeng ayam bono ku Rogo Jati
apa to sababe dene raga jati angracut marang sukma jati. Mumpung ana wektu sing mirunggan. Aku meng arep takon karo sampean sukma jati. Sampean le momong karo Semar, le momong karo raga iki. Apa wis pancen jeleh? Apa wis ora krasan nggonmu manjing ana ing raga iki, Sukma Jati? Raga Jati. Sayekti apa kang dadi pitakonmu mau gesek kelawan apa ingkang dak rasake? Nadyan taunana windanana manjing tekaning abad Sukma Jati ora bakal pisah lawan Raga Jati lamun durung entuk sasmitaning sing maha gawe jagat utawa Hyang Maha Manon. Apa to sababe ana pitakonan kang kaya mengkono? Sukma Jati, kowe ingkang tinanggenah nguripake panca indriya aku mau bisa rumagang karya yen to raga kuwi kepanjingan sukma mripat iso weruh. Irung iso dinggo ambegan, cangkem iso dinggo omong. Sirah iso dinggo mikir, tangan iso dinggo nyekel, sikil iso dinggo jumangkah. Nanging raga iki yen wis koncatan sukma, yekti ora bakal kagungan daya apa-apa. Mongko sing jeneng raga kuwi duwe kekarepan. Kaya sing lagi wae tak lairake nggonku kepengin tepi darmaning kewajibanku minangka dadi pamong. Aku kepengin mujudake sewijining papan sing apik, papan sing becik. Embane kaya ingkang winastan Pura Kencana. Lah kok ing atase Semar ming kepengin tepi jejer bejejiban minangka kewajibaning pamomong. Lah kok dadi cobane abote kaya mengkene. Mula banjur aku nglolos ngracut Sukma Jati mingkang wigati bakal tak tareni apa isih betah momong lawan Raga Jati, apa isih seneng momong sarta manjing ana ing raganing Semar. Yen ora aku tak mati ning segara kene dene isih aku tak rumagang karya bisa kasembatan apa sing dadi penjangkaku. Raga Jati, saking kepinginan ingkang kabeh mau merentul sarta tuwuh saka Raga Jati, sayekti sukma mung nindakake kekarepaning Raga Jati. Nanging ngertiyo ingkang aran gegayuhan mau tan luput kawan ingkang ingaranan pacoban. Ya mung titah ingkang ora nate nampa pacoban ingkang mengkono titah mau kudu tansah gedhekake nggone manembah marang kang gawe jagat ingkang sayekti titah mau didoi dening kang maha kawasa. Nanging yen to titah mau tansah nampa pacoban saka sing gawe urip, pestekno lamun uripe nang alam padhang dadi titah pepedingan ingkang tansah digatekake dening kang gawe jagat Raga Jati. Miatlangeneng kalangguan haglar pandan moncar tinon lerke konang surem soro tetan padang kasor lan pajaring purnama gegono dasare mongso katiko. Yen kaya ngono madhep mantep sing dadi pikirku. Sukma Jati kowe manjingo ana ing raga iki. Aku tak jangkake sikil ngrembihake tangan supaya ketekan penjangkaku nggonku nutupi marang jejering pamong Sukma Jati. Rewesna sang Sukma Jati manjing telenging Raga Jati. Sigra jejak pantul kula Semar Badranaya kebat kaya kilat kesit pindha tadhit. Sak kedheping paningal wis prateng ana ing jejaratan.
bumi goncang kancing langit kelam-kelam katon ler kincang ing risang mawe gandrung Kiai Semar engge kula sinuwun asli mboten niku Den lho kok kowe maido to iki asli Petro weh lah ya syukur urip Pak ya isih wala malah mencirit cahyane ngono kok sehat aku Petro syukur syukur wah dipol isih urip Ndara Werkudara tasih gesang kula ora sowan marang Praja Ngamarta nganti pirang-pirang pisowanen karping Kakang Semar kepiye kula mboten ajeng merengkang saking pernatan praja ming niat kula kepengin gedhekake gegayuhan ngen kula kali anak-anak kula kepengin gayuh utawi pengin bangun wujuding pura kencana papan sing kebak karukunan kebak katentreman mboten omongaken wonten ing Karang Kadempel nanging wonten negari Ngamarta lah dalah yen ngono luhur gegayuhamu Semar enggeh matur nuwun ning iki dereng kelakon wong nyatani tesih akeh pacoban kaya ta Kurawa ingkang tansah goleki keringkiane Semar nek perlu gawe srana patine Semar Petro pripun Pak menyango Ngestina matura karo ndaramu Begawan Durna sing duwe ego pertikel supaya aku sirna saka lumahing bumi kreping langit tak nehi layang ngaturna pendhita Durna Petro pundi iki layange sik tak wacane sampean ku ora iso bapak ki ora iso nulis kok senengane kirim layang ora Lombok sekilo tomat seperapat iki janganan arep tak gonjangan bening sesuk-esuk iki mesti pas nggih sowan ngersaning Jun Ngestina nawala diaturke sinuwun anu Begawan Durna iya aku arep nakokke apa to sababe apa lupute Semar nek kono ora iso wangsulan nek ngono mung paitane serik ora seneng lan meri karo Semar nggih Pak Duryudana lan ngandika duwarining sono Werkudara den kapareng sigra njujug danyuwang truna riseksana mangen jali Hyang Pandya Bathari tobat piye Duryudana Bapa Durna kaliyan paman Pati Harya sing sampun kepareng rawuh wonten Praja Ngestina Durna, kula wonten dawuh Pandya Bathari. Aku njaluk keteranganmu ingkang gumantok piye nggonmu? Ndak utus supaya gawe srana patine Semar. Nggih. Saksinipun Adipati Harya Sengkuni. Semar samangke sampun boten saged gesang malih awit. Kula lebetaken wonten ing genjaga lan kula tutup kanthi primpen boten wonten ingkang saged buka tutuping genjaga. Kula larung wonten telenging samudra. Malah mbok menawi Semar dinten menika sampun sirna merga layu Pandya Bathari tobat yen ngono
ngono Duryudana, sesuk Bratayuda kowe tak paringi kemenangan ya, Nger, Duryudana. Petruk, nggih. Sowane ning Ngastina ana apa? Kula mboten perlu ensun Prabu Duryudana, ning kula butuh pinanggih kalian Begawan Durna. Bawa Durna. Wonten dawuh. Petruk sowan. Betah lan panjenengan. Ya, ya ki ming arep ora nrimake bapakne tak pateni. Kowe arep ngapa kowe Petruk? Kowe kepengin ketemu aku kowe arep ngapa? Kowe arep duwe ora nrimake bapakmu tak pateni, heeh. Tak bapakmu tak larung nang segara kowe ora trima ya. Mboten. Mbok menawi bapak menika sampun pinesti sedo saking astanipun Begawan Durna. Kula mboten napa-napa kok kelangan bapak mboten napa-napa. Wong kula isih dewa punden nggih menika Ndara-ndara kula Pandhawa ning niki enten awala. Loh, layang. Nggih. Saka sapa, Petro? Mboten ngerti ning kula dititipi kali tiyang. Nawala niki mangwaos utawi dipun surasa dening Begawan Durna ning saderenge kula nyuwun pamit riyin mengki ndak kula dikira pripun-pripun. Layang kowe kudu nang kene. Mboten, kula tak teng jaba mawon. Pun disekecake. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit. Ya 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 kena-kena, tak wacani layangmu. Gunjang Kanjeng Langit kelapu-lapaton. Lerekin sanging risang mawah gandrung. Durna. Begawan Durna. Kebangetan nggonmu dak sia karo aku. Oh, indah-indah. Pendhita panganane letong jaran. Tanda tangan Semar Badrana nek pancen wani petukno aku. Salahku apa? Lubotku apa kok dadi aku tok larung ning segara? Semar dan anak-anak. Nek wani metu wis kok kene. Tok dublak letong jaran raimu kowe Badrana. Wah, keparat kuku karepe cewek. Gunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton lerekin sanging risang maweh gandrung. Sampean beto cundho maneh ajeng napa? Hm? Sampean ngliga Kiai Cundho Manik badhe kagem menapa? Nek pancen arep namake ning dadaning Basukarna ya tamakno. Oh, kula mboten badhe betah lan panjenengan kok, Nger. Kula betah kelan Semar Badranaya. Nek sampean ajeng nutuke le sampean ajeng kaniyaya karo Semar gawe cintrakaning Badranaya karena sing ora trima. Lho, panjenengan menika tumut pundi? Lho. Kula menika estunipun tumurup negeri Ngastina, ning kula mboten seneng karo cak-cakane sampean sing duwe akal licik, ora watak satriya. Nganggo krama apus bakal mateni Semar. Nek pancen wong Ngastina niku wong kendel kabeh, kaya sampean niku jare nom-nomane wong digdaya, wong sekti. Wong dodeng. Lah mbok ya ditantang para Pandhawa, ditantang Semar. Aja nganggo akal liger sing lucek kaya ngono kuwi. Kula mboten trima, kula mboten remen. Tantrimane Narpati Basukarna kepeksa kula ngayomi karo Semar. Pun sakniki nek sampeyan ajeng nyocoke Cundho Manik mang cocoke teng dodho kula. Mang cocoke teng dodho kula. Ning nek Cundho Manik ora temu ning dadane Narpati Basukarna, sampeyan tak balang Kyai Kunto ora tugel gulune. Aja duntang Nalendra Ngawangga. Oh, lole, lole. Kalau kembang mana?
sing tak ngarepke iki ya kaya ngono kuwi lho, Yayi. Eh, panggilan pundi kok, Prabu? Jebul Syadi eling yen to Pandhawa kuwi kadangmu tunggal wadah. Yayi Darma Kusuma Werkudara Padri Janaka kuwi wajib mbok ayomi netepi marang jejering Kadang Werda. Nuwun sewu. Menika sanes perkawis antawisipun kula kaliyan Yayi Prabu Darma Kusuma menapa dene Werkudara menapa dene Janaka. Menika sanes perkawis menika. Nanging menika perkawis anggen kula sampun netepi dhateng sumpah kula ngayomi dhateng pun Semar Badranaya. Lho kusik. Aku mau kok krungu jare Si Hadi ngayomi marang para Pandhawa. Oh mboten, mboten. Kula mboten ngayomi dhateng para Pandhawa nanging kula ngayomi dhateng Semarangipun badhe dipun cidra kacintrakanipun dening para Sata Kurawa. Mliginipun kalian Bapa Durna menapa dene Patih Sengkuni. Menika ing mboten kula trimaken. Nanging menawi bab antawisipun Karna kalian Pandhawa, Karna menika madhep piyambak, Pandhawa madhep piyambak. Wis ana trontong-trontong sulaing kepadang penggaling pun Kakang Si Hadi lelakon iki bakal manunggal kan para Pandhawa. Lho, Kakang Prabu. Mangke menawi kula tumindak kados mekaten menika dah nyana cerak nyana jagat badhe surak dhateng Narpati Basukarna. Sinengga kula menika satra ingkang blendra-blendre ora iso digugu gunemane. Sedaya sami nyacet kan Basukarna anggenipun sampun prasetya membelani dhateng para Sata Kurawa. Wula kepiye? Sampun ngantos ngendika mekaten. Pun Kakang wis rumangsa ayem, tanpa Karna Kakang Prabu menika tinggal ayem. Tanpa Karna Kakang Prabu menika anggenipun nyandeng dhateng para Pandhawa sampun ketingal tentrem. Namung monggo benjang dipun tosi mangsa kalanipun Kakang Prabu. Matake bendaramu Petruk nggih. Ketok wong akeh padha nerka yen to Narpati Basukarna kuwi pengawakaning mungsuhe Pandhawa sing rajange marang para Sata Kurawa. Nanging ana kene iki pambeganing bendaramu Karna wajib digelar, digulung, dipetung dening kang padha ngarani marang bendaramu Ngawangga nggih. Gina tetep-tetepi dateng jiwaning satriya sing ala dia dianggap luput, sing becik ya dianggap bener nika Sinun Prabu Karna. Ning gandeng sampun wis kebondo karo ucape dhewe, netepi jiwaning satriya inggih pun boten apa-napa. Ning tekan kapan wae pun Kakang bakal bujuk marang pepunden wing Ngawangga. Ah inggih monggo panjenengan. Lho, Petruk, Nun. Lah kok dadi Betari Durga barang kok nganglang jagat kae weh kandake bapak weh. Betul-betul bener apa lo? Wong digoleki patine kok ora tau iso tekaning mati. Angger tok jabut setrume mati aku. Ning gandeng aku iki isih temancep setrume, lah mbok taunana Windarana Semar ora iso mati. Aku engang bakal nyernakke kowe. Ayo tandang on aku mati tenan. Wah. Kyai Semar kula sampun tobat, Kyai Semar. Kanca-kancamu berkasaan, digo bali. Aja ganggu gawe nggonku bakal mbangun pura kencana. Sing picak dituntun, sing lempo digendong, sing budhek dijawil. Ganggu gawe nggonku bakal mbangun katentreman lan karukunan. Ana ing Karang Kadempel utamane ana negara Ngamarta. Konangan Semar tak kumbala geni. Nggih, nyuwun pamit Kyai Semar.
so madangi jagat tumungo mungo paneng sak pucak ing bukir marbak bang sumirat kena soroting surya mekolan gunung gunung Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.